Bapak Ibu warga Dusun Dono dan juga para panjak ataupun waronggowati saking Mojokerto. Niki hajati Dusun Dono acara sedekah bumi. Memiliki wontenaken menika sowan kesambahe perlu gending utawi ngremo nggih mugi-mugi mawon hajatipun warga Dusun Dono dalam rangka sedekah bumi niki nggih dicapai nggih. Sedaya kalimbahe wonten mriki mugi-mugi masyarakat Dono saged ayem tentrem sehat walafiat kathah rezekine ado blaine. Ingkang semanten mawon mugi-mugi acara menika lancar mulai saking mriki saking wangsul selamat mboten enten alangan apa-apa. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.